kula aturaken menapa dados panuwun kula dhateng pukulan Bathara Guru supados maringana mboten ketang ingkang pentil. Gong cangkeme kuwi lho sing urung gedhe kuwi lho. Aku iki pikiranmu sing bosok terus. Pelem ki nak cilik pelem pentil. Heeh ya. Ingkang alit waton saged dipun dadosaken tumbal ban wonten ing pedusunan Pringapus mriki kalian Jambu Dipa Nirmala Pukulun. Pelem pertangga jiwa setunggal, Jambu Dipa Nirmala setunggal, kula petak wonten ing dusun Pringapus. Nyuwun pangapunten menawi kula keladuk ning gandeng menika sampun dados sasmitaing gaib. Mila tetep kedah kula suwun. Menawi pukulun nyuwun lintu menapa kemawon kula sumadhyakaken. Kula gadah pit Jawa. Menawi kersa badhe ngasta wonten kayangan sumangga ning kudu ditumbaki. Ora ana pit iso mabur. Ayo iki. Meneh